Wis, milih rego 2.900.000 apa sing 3.300.000? Apa? Kursi sudut. Oh, sing Gibran. lah wis sing 2.900.000 ki wis mendinge ngene lho. 2.900.000. Nah, wis mendinge kaya iki pliturane gila pe masalah. Iya ta? Ya gila bahane kaya jati ya kandel-kandel iki ya kuat. Gue mbok kira abal-abal tipis kaya kerupuk. 2.900.000. Nek sing 3.300.000 malah luwih siti mewah. Tekson tangane Tanganan jumbo. 2 epek-epek 18 cm. Iki ne utuh, sandaran utuh, blugur. Iki. Ya, iki. Delok mendinge ngene iki. Akeh ya model lain. Oke. Sing 3.300.000 pilihane ngene iki ya ning sing motif marmer. Tekson Oke. sing motif marmer. Nggih. Cantike ndak umum. Beuh, siti mewah. Lho, cantike ndak umum ukirane apik, motife motif marmer. Iki. Iki sing pilihane 3.300.000. Sing pilihan 2.900.000 lho. Sing motif marmer ya eneng. Yuh, siti mewah, Mas. Lho, nek pilihan lho, Dran, tak redekne. Sampe mbiyane kodal. Banyak sekali. Nah, Cara udah. pesannya, Mas? Nomor WA-ne Istana Jati ada di bawah bioprofil. Pokoknya barang teko, ya toh. Ora jati, ora padha karo sing dipesan ra usah dibayar. Oke, gratis Iki ongkir iso ya. COD, pokok seluruh Jawa Timur, Jawa Tengah termasuk Yogyakarta, Madura gratis ongkir, ya. Oke. Bayare COD. Barang teko lagi dibayar. Oke, siap. Cara pesene nomor WA-ne nang Istana Jati Madiun kuwi to, kuwi ning bioprofil ditutul maktul. Nah, WA nang nomor nang ngisore wae nang nomor WA-ne langsung diclik nes teko nomorku.